wong ayu cahayu. Amit, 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 amit. Rene. Sopo iki? Sampe niku tak goleki tambah nang kene Ndoro Ayu. Sampe niku digoreki Kanjeng temenku. Sino? Awakmu kok ditelok Ndoro Ayu kuwi lho. CEO. Nek awakmu durung ngerti. Yo aku iki garwane Ki Demang. Loh, Demang ora Loh. Sawangane bojone Ndoro Demang iki. Loh niki. Iki seksine, Mas. Ya opo, sampe niku digoleki ket mang tambah nang kene. Wis nang mulai ngono. Loh. Apa Ndoro Demang apa anu nek perlu karo aku kok iso golek? Iya, sampean digoleki ket mang mari ngene mulai ambek aku. Niki napa Cak Perjil? Nggih kula. Angsal surat saking Ndoro Demang. Oh, Demang. Kapok kuwi urung bayar Bang Mekar jelas kowe. Apa to Kang kono surat Iki saiki iki guyon matone nek ceritane. Oh, ini ceritane. Percaya. Pun mboten usah kesuwen, kula tinggal mriko mriyen. Ning ngono aku tak balik sik. Nduk Lintang. Dalam. Makasih. Modelmu. Engko sampe melok cerita apa ora iki ceritane iki? Ayo melok ora jane. Ya metune ta, Mas. Oh iya kan ganti pakaian. Iya no. Iya iya iya. Ngono ya rabi banget Demang. Di sini apa? Kosong. Tapi iki entuk surat teko enek utusan apa piye no. Oh iya. Apa, Pak? Pak? Sik aku sok ngomong karo iki. Iya. Piye to omongan kok meneng iki? Iki lho Demang golek jenenge tukang calak. Lah aku ora duwe kenalan. Aman, Bro, aman sama saya. Duwe kenalan. Kenalan. Ayo. Siapa? Wis kok pokoke iku dibudani. Iso golekne ya. Iya lho. Engko aku sing dadi calak, kowe combe. Aku. Kowe sing disunat gak kena ya. Wedok disunati. Kowe kok kene sendok. Kowe kok ceritane kowe kene kene. Awakmu sebagai putri. Kowe kok putri, kowe dadi putri. Mari ngono terus kowe tekan sing teko kene batang. Waduh kok Kok batang to, Mas? Rol. Tapi Role ganteng. Role kuwi pangeran putrane. wis pokoke intine ngono lah. Mula tak omong isik wong roh ceritane. Oke. Saksikan segmen selanjutnya masih bersama Guyon Maton. Lagunya Puspito Nololo. Aku tak maca, ayo. Iya. Iya. Apa Apa nih? Mas? Aku gak dikek kopi belas kalau. Lah awakmu ora duduk pawon kok. Lah ya piye ta iki? Anu, Masa kene enek? kon-kon brasko nang omah kuwi ya. Beras tuh. Sehat, berasa kopinya. Ya tak pakai sik. Oke, ayo Dek. Halo sayang. Lintang Koirudin. Sapa sampean? Kairo, masa Lintang kamu Kairo. masih sama aku? Aduh. Kamu udah gak sayang sama aku? Aku tetap sayang padamu sayang. Coba tangan kananmu mana sayang? Nih. Wow. Ini cincin yang aku belikan dulu. Iya. Wow, tanganmu coba. Kok mampu badet ya? Wah, aku tuh dari tadi udah persiapan ya. Dari tadi berangkat aku udah pakai parfum, udah dandan cantik. Masa kamu bilang bau sih? Sayang, Apa Lintang sih? Kairo. Iya. Kamu kok makin hari makin cantik. Sekikanku apa sayang? Apa aku gak dengar kamu tadi bilang apa? Wilo sing Kamu ditembak-tembak. tadi bilang skincare. Skincare apa? Skincare. Iya, omahmu kepung skincare. Oh. Apa skincaremu apa sayang? Aku pakai apa ya yang mahal itu loh, yang sampai 10 juta itu. Oh, setempat. Apa? Aku tuh pakai Dior. Apa? Dior. Dia tuh pakai Dion. Pakai Channel. Iya ya. Kamu yang bisa pakai brand- Dion. Apa? Jangan pakai Dion. Lah apa? Dior. Oh, bukan tes. Oh, kamu tuh udah endek juga. Siapa bilang ndek? Iya, masa yang cewek tinggi, kamu yang cowok pendek sih? Enggak apa-apa, tapi yang makan tiap malam kan pas. Tua kok. Aku sok gila aku. Iya toh, Mas. Sayang, Dalam. kamu cinta sama aku? Cinta. Beneran cinta? Iya. Aku juga cinta padamu sayang. Gimana besok kalau kita nikah, kita jalan-jalan? Kemana?
gua jeglis. Nggak mau aku. Malam pertama itu kita tuh harusnya tuh keluar negeri sayang. Gak mau keluar negeri aku sayang. Lah terus maunya kemana? Kamu ke Lampung aja ketinggalan pesawat. Apalagi ke Lampung. Coba omongin luar sama negeri. siapa? Gak apa-apa. Tapi cintamu hanya untukku kan? Iya sayang, Bukan- I love you. I love you too. Malu? Apa wis kena Made celuk om. Om Made. Sayang, Itu tuh kakek. kita besok ya, Iya. kamu akan kuajak ke rumahku mau nggak? Mau. Tenan? Iya. Kita ke rumahku kok gila tuh nyawang raiku. Oh, nah samen Gini loh sayang. anu. Nanti kamu tak kenalin. Ngapo nggih gelang iki? Lah rambut tukane ayo. Tak kayak gelang karet sakmene. Yo Mas toh. Iya yo mas tenan. Besok kamu kuajak ke rumah orang tuaku. Iya. Piye, sampean gelem to? Mau. Tak kenal nih. Sampean cinta karo aku ora? Cinta Mas. Aku juga cinta kamu, sayang. Jangan nangis. Ngisi-ngisi nih. Nangis sapa? Angusku rek mripat pari. Gini sayang, Iya. kita nggak usah berlama-lama di sini. Di sawang orang kita nanti gimana Iya, gitu. nanti nggak penak ya Kita harusnya. pulang ke Kademangan. Iya. Sampean karo aku tak kenali bapakku. Ayo Mas. Tenan. Iya. Ibuku ayu, bapakku turun ganteng. Ayo, siapa? Ayo. ora usah dadak serah kesuwen, mulih Kademangan, Nduk. Ayo Mas. Kang Mas, panjenengan Ono wau apa wong kok ayu? saking mriku. Kula ditinggal dateng mriku terus jenengan iku saking pundi? Aku ya saka omah sing kono to. Oh ngendaki joglo ten mriku. Iya no. Awakmu kan ning omah kulon. Aku ya wayahe ngendaki sing omah etan no. Lah ning etan kuwi enek sapa? Loh, lah jenenge Demang Sugih kok. Kok bisa kok Demang Sugih bojone loro. kados Sopo kula niki sing gak ngerti, kurang pripun? Gedhi nggih sampun. Kok ayu ya ora kalah. Ngene lho. Karep kuwi awakmu tak Kula ingkang sowan Ndara Demang. lho. Kene. Abdiku Nggih, Harimurti nggih. wis ketemu goleki bojoku sing nomor loro. Lho sampun kula beto mriki. Lah ndi? Lah niki lho nanti wong iki mang. Rene. Heh, Ndara. Digawa rene. Lah, yo gawa rene no. Tak rukuno dadi sak omah. Ya, Krik. Wis kok tenang ae. Ngono. napa malih? Sanggup lho ngopeni jenengan masakne jenengan umbah-umbah. Ngladeni jenengan kula niku nggih sanggup kok ya sik digolekne tanding mawon niku lho kurang pripun. Si Anggrek sutradarane iki kok ndadekno aku bojo loro iki piye iki? Ngece. Wong aku iki kenyek ya wis. Sampun, Ngene lho. sampun. Awakmu tak golekno ewang, tak golekno rewang ben ora soro-soro nemen ngono lho. Niki Loh, Ndara Demang. wong ayu. Kene. Piye? Iki Dah. garwane jenengan sing nomor loro. Iki ya sing nomor loro no. Pundi, Pak? Sing pesen Grab pundi? Loh. Kok pesen Grab iki Jakete gitu? sapa sampean? Lah aku mbok gonceng kademen. Iki jakete sapa dicemot? Ndara Demang. Wong ayu Liti. Ndara Demang. Niki sinten? Loh. Ya iki ya bojo. Bojone ta? Iki mbok wek. Kita sing jenenge Yohana kae. Layak Lah awakmu ki sapa jenenge awakmu sapa? Lah aku jelas Yohana to. Layak aku ora tau ditiliki belas pirang-pirang dina. Kaya ngono kuwi lho kelakuane lek wong lanang kaya ngono kuwi. Cemple kurang ajar cemple. Sampun. Piye. Sobi jenengan pinarak lungi. Bosok. Ndara Putri. Piye, Mbak? Ampun ngoten Ndara Putri. Piye to, Mbak? Niki sing salah niku nggih Ndara Kakung. Lah Loh. iya. Kok iso salah? Awakmu kok nyalano aku? Nuwun sewu mboten kok kula mbela sinten-sinten ten Oh, mriki. oh. Kula taun-taun
nderek jenengan. Yo. Wong Ndara Putri pun ayu kados ngaten lho. Lah jenengan kok nyambik. Sapa kowe? Lambemu sembrono. Wong Aku iki bojo sah. Aku dirabi karo Ndara Demang iki digawa ning KUD. Jelas dadi KUD kono ku lak dedek ta kono. sebelah iki KUD, KUA. Yo oh. Wis ngene. Aja geger, aja regejekan. Sing penting aku iso nyukupi awakmu wong loro. Nggih Pak Adil. Aku iso adil. mboten sapura Ndara. Ya adil apa ora? Lho yo adil no. Aku berusaha adil dadi wong lanang. Sampeyan milih apane? Aku Heeh. bondo donya. Bondo-bondo kok kabeh. Ya ta. Lah aku mekon kok ragane sing wis. Lah janjine jenengan pokoke apa-apa sing dadi dhuwitku ya dadi dhuwitmu. Wis, bene iki bondo donya. Lah kula. Aku. Wah, mboten usah. Loh, Seremak jenengan. Pon. wis. Tegese pripun jenengan? Ora usah geger, ora usah rame. Dina iki aku mikirno nakku lanang, Kak Mase si Probo. Iki anake sapa? Ya anakku. Yo anake karo iki no. Lah ya aku ora tau meteng belas. Lah meteng yo apa? Aku steril, Mas. Steril. Mikire pripun to Kang Mas? Anakku lanang besok sing bakal nggenteni pelunggu aku dadi Demang ana ing Kademangan Pothok kene. Ya nggih, wong putra namung setunggal niku. Heeh. Nggih kedahe jenengan niku putra kantun setunggal niku disayang-sayang. Ya iya no. Lah kan hasil kasih sayang panjenengan kalian Ndara Putri. Lah nyambik oleh apa? Wis to. Kok jenengan pele kok. Wis ora usah ngrembug iki bene to. Jarno engko lak yo modar-modar dhewe. Apa iku? Kowe nyapa? Tes pen. Tes pack koyo tes pen iki lho. Tes pack. Tes pack. Aku soalnya telat pirang-pirang dino lho. Telat apa? Meteng. Telat iki ora melu ngaji. Ngene. Anakku lanang iki wis gedhe. Nggih. Si Cemple iki wis gedhe. Nggih. Wis wayahe omah-omah. Wis wayahe rabi. Ya nggih pun wayahe rabi ning pun jenengan penggalih saestu. Yen tak pikir-pikir aku iki umurku wis sapa sing kate ngendani pelunggu aku dadi Demang yen ora putraku si Cemple. Bibit bebet bobote kadah dipertimbangne to Kang Mas. Lah ya kuwi sing tak pikir. Bocah wadon ngendi sing pantes ya kuwi tak rabekno karo anakku si Cemple. Ngeten. Laten ngriki Piye? kan. Nyapa kon ngetan iki? Maksudnya ngeten lho Ndara. Ngeten. Oh ngeten. Ngerembak perkawis Kang Putra panjenengan. Menika kan ibunipun. Ya. Persetujuan saking ibu kan kedah disetujui ngaten to, Ndara. Ya iya no. Lah saking ibu menika pripun? Sik ta. Aku iki dianggep ibu. Lho ya iya no wong ya bojoku awakmu ya wis dianggep ibu. Kula kok nyelak ngendikane panjenengan. Heeh. Oke lah. Nek si Cemple niku pun wayahe njaluk dirabekne. Terus? Ananging jenengan napa mboten kesupen to? Loh. Lali bab perkara apa? Cemple niku lak dereng sunat to, Nduk. Loh, Lho jenengan ki kok malah kok sik to? Cemple urung sunat. Cemple niku dereng sunat. Sik to Bune? ya dereng. Apa bener Cemple iki urung sunat? Dereng Kang Mas. Jenengan eling-eling priye? Jenengan eling-eling. Aku iki wis tau duwe gawe. Acarane sunatan nanggep wayang biyen. Lah iku sunate sapa? Sunatku kae. Kok iso sunatmu lho? Ukuran ngoten lho. Sampe niku enggak ada anak kok sampai lali dereng sunat. Lah aku biyen wis ngurmangsani. Wis tau duwe gawe nyunatno. Lah terus sing tak sunatno sapa mosok sunatku dhewe. Niku tak Joko niku sing sunat. Kok dipenggalih malih Kang Mas. Kabeh wis tak penggale, wis tak angen-angen. Ning ya apa? Si Cemple iki ya kudu lang rabi. Ning Pripun? dina iki yen gurung sunat ya disunatno dhisik
Sampun kula padosaken calak sing top. Wis golek. Awakmu wis golek calak. Oh, sampun top. Aja kesusu Tenan ora? Temenan Soale iki. cemplek iki beda karo bocah-bocah liyane lho. Iki cemplek iki wis kotot soale. Soale nek ra calak sing profesional iki Iki gak ngatasi. niki sampun profesional. Niki mboten usah anu di center damel remote tes. Oh, zaman saiki nganggo laser. Nggih. Oh, di laser kuwi sing teko doan. Nggih. Slicer tek. Lah kok kula sing pering nek kula dhewe Pak. Kok ya kaya ngono. Kok ya kaya ngono. Iki ana ngendi anakku si cemplek ora ketok iki ning ndi? Jajal golek ana kono. Sing coba bendaramu cemplek golek ana. Nggih biasane lek ngeten iki nggih ten taman kali pacare. Wis, Taman Makam Pahlawan. sadurunge anakku. Sari Loh. Ndoro. Tante anake dhewe Kang Mas. Tante. Putraku, ala putraku. Kok iso? Lah niku lho kok kene ae. Piye iki mau Kudu. kondi to? Aku tes tumbas sebelah ning kono. Iya dari jalan-jalan. Oh, tuku sebelah. Tumbas sebelah. Sama pentol. Sik to bune. Iki ana bocah wadon loro ayu-ayu iki sapa? Koncone cemplek Kang Oh. Mas. Koncone kan cilik SD. Kanca taman kanak-kanak. Nggih, leres. Iki loro lek cemplek durung sunat gaene adus bareng lho. Ya ora Ngene. Koncone ten Blumbang. Iki sadurunge anakku cemple teko, iki tak Wasno kok kaya iso nyanyi ta bocah loro iki? pinter niki. Pinter nyanyi. Apik-apik. Iso nembang. Bisa, Jenengmu sapa, Nduk? Saya Dia Sekar. Oh, Dia Sekar. Sing siji. Kula Raras. Oh, Kula Deni. ora tekon. Wis waleh aku pisan. Udah pinter-pinter Iya. iki, Kang Mas. Bocah. Wis sikit atas sono iki, Git. Wis, Nduk. Bocah loro kok ayu-ayu, kok ora nemoni nom-nom aku biyen. Maksudnya Kurang loro ki kurang. maksudnya kok nyanyi ngono lho. Saya coba Nduk nyanyi yo. Nembang. Nembang no. Kanggo lelipur. Engko nek pancene awakmu iso gawe senenge atine ning kademangan, sok nek sunate cemplek tak tanggap maneh. Ngoten nggih, saestu. Iya. Kita berdua ditanggap di sini. Berarti lek Sampai suara ditambahi anu inces nuli Oh. dari komplit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duk di sini sok Nduk. Iki tane. Kula ingkang suwun sinuwun. Kang Sowan Sinuwun. Kula ingkang suwun Ini ya Joko Kendil. Awakmu anane tekan. Joko Kendil. Iki duduk Joko Kendil. Lah sinten to? Joko Klenteng. Nggih, atas kula nika. Awakmu kuwi sapa? Lho, jarine atas nganu Cula. sunat. Oh, Sik, Salah. Git. Lah, awakmu golek tukang sunat golek calak kok koyo ngene iki dapurane. Niki sanes calak niki. Lah apa? Kula sanes lalake. Lah terus Lah kula mesti ngonteni. gini. Rene. Nah, iki lek sing nyunat anakku terus dadi apa to ya? Kula mboten Dadi gawe. Kula mboten sing nyunati. Lah terus? Kula utusan. Oh, asisten. Enggak. Engko nggih. Oh, nggih. Kono. Atas sono, Prof. Lah. Kok iso ngomong iku mbok jelas kok gak iso ale. Adikane ngene iki ya aku dikon ngomong lancar aku yo malah gak penak. Sampean utusan teko ndi? Utusane sing salah. Sing salah. Oh, utusane tukang calak. Ngene ya le legowo. Awakmu tekono ing kademangan. Kaya lego itu lego siksa. Lakone dudu lego. Dudu. Dandalane yo ngene iki lego. Lah tadi dari Pak Bakti Kuncoro aku belian. Aku asisten. Asistennya calak. Asistene salah. Terus. Kula mriki janjange adet nyunati nganu demang. Kok nyut? Anake. Anake demang nyunati demang. Demang Demang nyunatno disunati anake. Lho. Sik kene. Git.
Demang nyunatno anake. Demang nyunatno anake. Lah. Nek karo awakmu wedi yo. Iya, iku kan gambarane tak tunjuk cangkemmu. Pun ngeten mawon Lek jenengan. Nggih, Ngriki kan madosi putrane Demang. Putrane. Sing kate disunat. Sampai tenangno dhisik. Tenang. Loro Pun tenang iki. Kopine wis metu kok. Di Mas, Ning jero. nek ngono sampean perlu karo sing arep disunat. Arep mbok daftar sik, mbok data pira dawane, pira gedene. Opo iku? nyapa kok diukur pira dawane pira? Persyaratan teng calake ngaten. Persyaratan biasanya iku harga kok nyapot diukur dawa. Nah. Ngeten perkawis rego napa syarat-syarate niku mengke dirembak mengke riyen, mengke rumiyin. Niki milih. Ning nggih. Ada list harga. Nggih. Hargane regane pira ae? Jenengan tinggal riyen Niki Kang Mas. niki wonten sunat asam manis, sunat lada hitam, Aku iki apa sunat apa sunat sih? pisang coklat. Sekedap. Iki sunat duduk rumah makan ya. Kok niku depot ta ono asam manis iki. Maksudnya niku bonus Oh. makanan. Makanan. Ah nggih niku. Oleh bonus makanan. Bonus. Nggih. Terus regane pira wae? Regane niki lho, niki sing iku eksekutif. Eksekutif. Eksekutif niku klaim paling diparingi ring niku mangke seminggu dicepet langsung dados. Sing VIP niku laser. Oh, Laser laser. niku paling 3 hari. Terus sing isor dhewe? Niku ekonomi. Lek ekonomi iki Ketok gunting napa beso milih. Nek sini iki ekonomi ke bawah gratis. oh Sing gratis. sing ae Pak. Niki pripun gratis saged cokot. Yo cetok malah dadi gawe niku anake dhewe kena rabies. Aja, ampun to. Nyapa? Nek iku dhisik tak cokot. Sik to. Akhire aku ra bis. Kowe iki lanang apa wedok? Sampe niki wedok. Iso dhisik. Niki kok tolong. Akhire aku lagi dadi wedok. Jenengan milih ki yo milih sing apik Kang Mas. Sing sae iki. Sing sae pokoknya sing beda mboten sing di atas eksekutif ya. Aku kok katut awakmu. Pokoke aku sing beda karo wong liya. Aku mah dipadani karo wong-wong sing ana kene. Iki Ndara Demang. Pelayanan istimewa. Jalukmu pira regane pira dibayar karo Ndara Demang. Sing dereng ngeten nggih. Gini ku. Ampun niku nggih. Ya wis aku milihku. Pokoke sing apik. Yang penting bocahe pundi? Ket Kula padosan iki. golekno bocahe. Nek Yamin iki biasane bak delik lho arek iki. Apa? Bak delik. Bak delik. Apa to? Iki lho delikan iki lho. Jajal sapa ngerti mang mari dolanan karo iki. Mbok dikongkon goleki pisan. Nduk, sik coba golekno, Nduk. Ayo, ayo digoleki yuk. Ya tak pamit dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warep ning ndi? Iki melu goleki. Kok ya iki lek roh wong wedok iki Mas yo sanggulan iki lek roh wong wedok ayu. Bahaya iki. Mari sunate kae lho. Wis. Lah nggih. Sing penting Niki sedaya sampun. Sampun. Perkara rego sampun dil-dilan. Pokoke nganu kula Kula ingkang sowan mo, kula ingkang sowan mo. Nah, iki lho anakku. Tenang ae. Iki bolane sing apik lho Kang Mas. Kene nggar cemplek. Sayang, ini sayang. Sare to Kang Mas. Lah iya. niki sing disunat. Utuk Sing pundi? sing iki lho. Lho niku mboten bapake to. Lho, wis men Bapak piye to wong kuwi anakku kok ya. Romo kalian ibu, Iya nah. enjang kapan kula badhe dinikahne? Kula pun siap niki calon mantu jenengan ya sayang ya. Iya sayang Yo. udah sawer tau. Wis nyewa dekor urung? Pripun? Jatuh ya Allah. Iku apa anakku batunya iki apa? Tekan niku. Aku kapan nih? Lah wong dhek urung sunat kok kesusu arep njaluk rabi kuwi lho. Sapa dereng sunat? Sinten ingkang dereng? Bapakmu kuwi lho. Masalah. Berarti saya blunus. Dalam. Awakmu ki mosok ya ora krasa to, Le. Wes enek bedane apa urung ngono ki mosok ora krasa. Aja kepikiran
rabi dhisik, konokane iki diopeni dhisik. Mosok ora krasa sayang. Sampeyan durung sunat. Putri. Piye? Jane yo wis. Mosok numbuh neh. Awakmu iku ya ngono dadi anak iku mbok ngrungokno wong tuwek. Pripun? Omong-omongan iku mbok digatekno. Layak. Dek ngenane tak pap kok ngene tok. Lah Ya apa mbok pap barang iki? Maksude Iki lek nurun bapake ya kaya ngene iki. Wis, Pak, Piye. ibuke ingkang pundi, Pak? Ibuke kula sing kandunge pundi? Ibumu kandung iki. Lah terus Sing iki gak walon. gak Ya apa? niki kan jenenge gonceng lan Surabaya ndek ben niku. Masa ngerti awakmu? sing ning Surabaya ndi le? Alah. Ibu jenengane sampean kok saged kok gadah ibu sak omah rukune pripun? Aku lek pinter-pintere bapakmu to sing kurang ajar. Lah wong yo demang kok. Niki gawane sampean. Iya. La ilaha illallah wong pitik ngerti lanang wedoke mosok sampean wong kok. Dhisik Mas Mangsaku. pas mendem teman. Berarti sing niki ingkang nami Deni Yohana. Iya. Sing niki Deni Yoharam. Dadi iku Kiliti. Bu, pangapunten Bu nggih. Litiana. Ngerti ora? Kertas. Litiana. Wis ora usah dibal-bali. Liti Yana. Mbak Iyana. Sik to. Kon golek lakon meran aku kurang ajar. Ora apa-apa. Pangapunten Bapak. Sutradara kurang ajar. Bapak kon iki jelase pripun? Wis, ngene. Sayang. Jebul aku rung sunat sayang. Ngene. Sip, Prop, tolong Prop. santai Mbak. Iki Lah aku tibae dihapusi to. Ora. Lek dihapusi ora. api. Rabi yo. Tenang. Ora nek dihapusi. Piye, Mas? Ibu, Loh, iki ibu lho kok dicemas. Piye to? Mantu kurang ajar. Masalah. Kok celuk emas iki lho. Kok Mbak Kakung mbok celuk emas iki lho. Ngene. pripun? Sesuk tak dadi hansip ya. Cemple Dalam Pak. perkara rabi gampang. Nggih. Jodohmu wis ana. Sono le. Heeh. Tapi Ning kula nyuwun tulung setunggal niki mawon. nyapa? Ampun ditanggamne dagelan toprakan jeruk niki. Lah napa jamari saya. Lah ngene wong genah iki jelas genah. Lah piye lah. Lah genah. Oh, setelane ning kono to. Ngene, Pripun, Pak? perkara rabi gampang. Nggih. Ning awakmu urung sunat. Dina iki arep tak sunatne dhisik. Siap to? Wis siap sunat. Sampun siap. Nggih pun. Lah, Niku talahe siap. Lah talahe sampun siap niki sampun siaga rungok iku marare kene. Untungmu wis ora rata nyah. Biyen. Pun, Wis, piye? Dora Demang. Piye? Dipun siapne mawon niki cemple dipun sunati dinten nika. Heeh. Ayo. Ayo nunggu. Lenggah Den. Cak blangkon. Mosok ajenge karnaval. Jare Mbak Siti Voli. Nggih sing cedhek. Wis, saiki ngene. Du calahe tekakno. Sampun siap. Saiki wis siap. Ya kabeh dadi seksi. Ora balik. Siap-siap. Ora mbek. Ora balik. Iki tanggapane apa to, Pak? Ora mbek. Calahe teko. Ora balik. Mas. Lek geger mburi, Mas. Iki calake. Sabar. Iki campur sarian, Mas. Ora sangan. Aku dulure ndek gawe, Mas. Sampeyan iki ndi, Pak, sing disunat, Pak? Ya iki sing disunat. Longgo Nek. Sing tata. Ayo rambe. Ora balik. Sarungan sik, Le. Digawe sing apik. Hati-hati deh. Sunat iki hati-hati deh. Balik. Ora
Iki nyapa? Sampe nyapa melo. Lah kok lebone sikilku. Kok yo melu sunat iki lho. Iki sunat umur piro, Dik? Umure sing piro iki, Dik? Iki umure 30. 30. Heeh. Aduh. Iku carok. Wapuk. Ini dicalake, Den. Geget-gegeti wong. Sabar awakmu sing sunat sing sabar. Dijamin apik. Sabar, sabar. Salah apa tukang pencet? Ora balik. Ora balik. Ora balik. Durambe, duramba, Nek duramba. ulone, Wonten apa? empane kaya tari ular. Wonten apa kok angel? Alate anyar Dik. Oh, nggih. Ora balik. Ora balik. Lah kuwi asistene. Ora balik. Gak. Aman. Mas, sunat, Dek. Aduh, layu. Graji, Pak. Iki digawe apa? Gawe apa iki? Ini kayak graji sikil meja, Dek. Oh, engko lah sampe goleng-goleng sampe disunat gak pas konoane ning pas kentole, Dek. Cawake medeni. Ora balik. Ora balik. Mati kowe. Mas. Sik. Get takonono. Sampeyan iki calak ta tukang mebel sih. Katut, Dek. Weh, bapakku katut. Iki digawe apa? Gak digawe apa katutan, Dek. Oh, katut. Katut. Lho, Dek. Paman Feng, mboten Paman Feng. Sabar. Nek tak kurang loro lah. Aduh, Dek. Aman. Diobati Dik ya. Diobati mawon, monggo. Gawe obat Sulusilimamid. Sulfali. Sulfanilamin. Sulfanilamin. Mamit. Apa? Sulfanilamin. Oh iya. Kon request wis tuwek, Dek iki, Dek. Suwek, wis tuwek. Tuwek, 30 umur Otot berarti, Dek. Iya. Pak. Lho. Nyapa. sabar, Dek. Guntingmu iso kaya tang. Sabar ya, Mas. Iki engko katoke di krek. Oh, iki nyuwek katoke. Langsung diguak, Den. Iki apa tunggale sing diketok del. Ora balik. Santai. Urabe. Gunting, Dek ya. Gunting. Hus. Ber. Sunat. Mas, ora loro. Dipati rasa, Den. Sedo, Bu, tak mau ngirene yo. Nggih. Lah iki arepe sunat apa ngethok bonsai? Nggih. Iki calahe. Oh, Miras ngirus tukang kebun. Damel napa, Pak? lho, iki jaluk gunting apa jaluk sing apa, Dik? Lah wontene Jaluk sing cepet. Cepet mawon. Sing beda jare. Sing beda. Oh, anake Demang. Anake Demang. Sunate kudu sing beda, Dik. Aku mau kaya wong liya-liyane. Oke, Dik. Siap, Dik. Mati kowe. Pak. beda. Pak. Oh. Pak. Iya. Ora. Oh, Aman, Dek. Aman. Oh, Ojo wedi, Mas. Sik. Ya apa-apa, Mas. Apa sik? Pak, sik. Ini salah iki. Aja wedi, ora loro. Perkara loro niki ora. Ben kenek digo cerita anak putu. Jarane jaluk sing beda, Dik. Sampeyan nyunat apa arepe nyemplot obat nyamuk? Sedatif. Sampeyan jarane jaluk sing beda, Dik. Iki kok kena. Kenek nggo cerita anak putu besok. Sensor wae. Ora. Mawon, Den. Kamela sunat kok grigi iki lho. Jekeli. Ora balik. Ora balik. Ora loro. Sik. Wis alhamdulillah, wis. Gak loro belas. Gak loro belas ya. Ora loro. Alhamdulillah. Ora loro. Gawe iki nyapa? Belas gak loro. Alhamdulillah loro. Sing kene lho. Kenek mbok, Pak. Sampeyan kebablasin lek ketok. Pak iki Pak.
Mbakmu sing dulujur sak gedang mbakmu deh. Waduh deh gedine deh. Kleru. Urung disunat. Iki lho, Pak. Sampean sing tenang bismillah. Nyantai deh. Ora sambut tabu deh. Bismillah. Wes. Tunggu deh ya. Tenang Den. Aman Den. Nanti Sabar ya, Le. Iso bentuk-bentuk Den. Masalah sampe sunat melok geringgingan tau. Pak. Loh. Ya menikah ada pembalap nomor 1. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak murah perlu napa? Yo. Aduh. Iki apa? Kacale. Kancane iki yo. Kok bentar Cak? Kok bentar Cak? Ono apa Cak? Kok Waduh dek. Sarobo. Dasnya kegedean dasnya. Kegedean dasnya. Aku tak geraji. Ngono kene. Aduh Den. Sik to. Sunate ki ora apa-apa. Lek kebule sopan Pak pas ini moto. Pak, acara. Iki wau anu disunat angel, Pak. Emang murah, Pak. Angel dek gede. Ale. Pun manual, Pak. Manual. Orang balik. Orang balik. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Sik. Kenging nopo? Malah kunci. Nopo? Masa tetet ari ulah. Jase ngene dek. Lho, kamu apa ta iku rek? Dikondisikan angel dek. Kita angel, Pak. Anu kita boten jinak niku, Pak. Tenang. Jenengan jinakne, Pak niku. Kecepet baku deh. Sorry dek. Oh lah calake matane PC. Bismillah. Orang balik. Les. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Obate. Oh, diobati sini. Obati. Obate, Mas. Ben gak lara. Obati deh ya. Nggih. Sulfalinamid lah. Lati rasa, Pak niki. Lati rasa deh. Tane mboten lara. Iya deh. Yo. Apa itu obati? Niku boten ndase sing dhuwur. Padha ndase deh, gak apa-apa deh. Kuwi panjenengan meresap kok, Mas. Alhamdulillah. Saiki wis Aduh. Alhamdulillah. Wes. Gimana saya? Sampe damel enggak mau Den. Lho. Lah kok iso nyelot dawa? Kegedean ndas, Dek. Pak, Gimana saya? Pak Cala. Apa, Dek? Jus. Enak iki, Nduk. Niki mboten saged dilongi sekedhik to. Gak kena, Dek. Kuwi tak cor pisan, Dek. Gak kena hati. Tinggal ayo. Tak sogok. Alah keri. Loh, Dek. Apike surat gonku keri-keri iso mantuk-mantuk, Dek. Aduh. Kok iso melek kaya ngene to? Bu. Dek. Bu. Sing di. Bu Gundal karo Bu Gondrong. Sik to, kok Bu Gondrong iki lho. Lah iki Bu asli, Bu wedok. piye, Le? Iya, Le. Aduh, lemas. Lemas? Aduh, ngeleng-ngeleng. Sayang. Apa sayang? Lah, yo ngene lho. Berarti kamu itu butuh di sampingku ya sayang ya? Kok nek anu karo wong ayu kok iso beda ya? Iki obat ulusulinya Mamit Dek. Susul lamit. Pak Cala. Dalam. Dinten niki tasih wonten jadwal mboten? Ah iya Dek, aku iki ape ngetok glugu Dek. Sampeyan ampun salah. Mas, sampe iki salah kok tukang graji. Oh, loro-loro Dek aku Dek, campur-campur Dek. Niki sing nyunati Donald Trump niki. Ya niki Wes, ngeten. saiki ngene. Rene anakku iki ibune Pak Calak matur suwun iki wis disunat. Dina iki langsung arep tak rabekne. Aja langsung digawe Dek. Loh, apa ora kena langsung digawe? Lah dasar Dek, enggak kena gak apa Dek iki Dek. Ora kena digawe. Nggak kena. Urung kena. Sesuk. Berarti urung kena dirabekne. Urung kena dirabene. Iki rabene ngenteni 6 tahun, Dek. Oh ya wis. Kowe Kesuwen. ngene Nduk. Lintang, rene awakmu Iki urung tak ndase rabekne ajur. karo iki. Awakmu tak ramut dhisik ya, Nduk. Celanane. Loh, Rama. Nyapa? Jarine Pak Calek, Pak Calek. Jare Pak Calek ngenteni 6 tahun kas. heeh. Lah kok sampe tukul jamur. Enggak, Dek. Masalah ki mau mbakmu angel, Dek. Ndase ajur. Niku sae, Mas. Pak Cala.
Apa? Kula sing daftar terakhir, Pak. Ya apa? Daftar jenenge lho. Apamu, Dek? Loh, kok tulisannya glugu, Dek, ketoke, Dek? Piye to? Wis rabeno ndak apa-apa, Dek. Ndak masalah. Ki rene Sing penting padha mlakune, Dek. padha mlakune, sing penting padha senenge bune, kabeh ayo disekseni cemplit tak rabekne karo Nduk Lintang. Tenan. Alhamdulillah. Seneng ya Mas ya? Gak, ya berbengi kitok sesuk ora. Etok-etoke seneng awak. Seneng kok Mas. Lah sing wedok boten disunat. Gak usah, Dek. Nyelput, Dek, Dek. Gak kena, Dek, Dek. Iku lho, iku calak iku lho. Apa sih? Warok Madura. Warok. Pernah warok apa Madura? Warok campur Madura, Dek. Oh, Bapakku Ponorogo, ibuku Madura, Dek. Oh, dadi ngono. Iki aku njaluk, Dek. Apa? Rumah kon maju rene, Dek. Loh, Pak Joko. Arep sunat pisan, arep sunat pisan. Bener niku sik Joko tapi ya aja disunati neh. Foto. Oh, foto. Pak Joko kalian Bu Siti. kalian Kang Sunat, monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ngaturaken Bapak Joko Kata kolor. Ibu Siti suwi ngaturaken Bapak Joko kalian Ibu Siti minggah monggo. Suwen kok. Dan juga sekalian Karang Taruna. Kepala sekolah iya, Pak. Teman-teman Karang Taruna, monggo. Monggo. Kepala sekolah mulai dijak foto pisan. Pak Joko, Bu Siti. Iki kok mati, Dek, gak metu, Dek. Apa nih? Ya wis kena wis. Adek. Lagu Graji Mesin, Dek, ayo, Dek. Lagu Graji Mesin lagu apa? Api, Dek, Graji, Dek. Api tuku entek duite Iki kadang. mosok properti ya tuku anyar. Anyar, Bos. Iki gara-gara cemplit tok kowe njaluk lakoni. Monggo Pak Joko. Sini Kakak, sini Kakak. Agak pergi. Kita foto bareng-bareng. Dek, kene, Dek. Mbak Lita Joko. sini semua. Ingkang dipun sunat menika, Dik. Sampun, Dik. Sing adike dereng. Dereng, Mas. Didaftarne bisa. Gak kuat, Dek, gak kuat. Ya, Sini, Dek. apa? Sesuk ben, Dek. Ben agak meneh, Dek. Kita foto dulu 1 sampai hitungan 1000 Pak Joko ya. Ya, tukang fotonya. Ya, 1. Coba buat. Ode, kalau sudah di atas panggung, Ibu mohon izin, Bapak mohon izin. Kalau di atas panggung itu guyon maton ada persyaratannya. Syarat nomor pertama apa, Dek? Pertama nyanyi. Oke, kalau mboten nyanyi, mboten kerso nyanyi, syarat nomor kalih, Bapak. Kedua joget. Oke, kalau nyanyi Tapi joget niku capek. ya. Terus Nyanyi joget nanti capek. syarat ketiga, Nyawer lah niku lho kaya mae lho. Nyawer. nyuwun lagu napa Mas Joko? Kakak, minta lagu apa Pak nyanyi sama Om? Oh enggak. Alah, Wes, nyuwun lagu napa kula manut? Napa lagune manut Mungkin kula? kesukaannya apa lagunya? Apa lagu sunat? Lagu sunat. Tel. Mas Joko, lagunya apa? Mintanya apa? Manut? Mungkin lagu Kesukaan lah. Pas karo Nggih. Lagu napa? Manut manut kula. mawon. Oh, manut. Oke, derek Ya, kalian Kak. guyon maton. Adik Lintang, Nggih. kamu nyanyi di sini, sebelahnya Ibu sama Nggih, Pak Joko. sebelahnya ibu kalian Bapak ya, Joko nggih. siap. Lagunya napa niki? Manut Cahayu. Oke. Oh iya, siap. Kita hitung Pak Joko, ini nanti kita hitung sekitar 15.000. Ngopo to ngitung apa kok 15.000. Iki Lagunya apa, Dok? Cahayu. Denok Mas. Oh iya, siap. Oke. Ayo, bareng-bareng masih bersama Guyon Manton bersama Dek Lintang Kairo. Pak Joko situ dulu, jangan sampai turun. Kita videoin. Kita joget bareng-bareng. Joget bareng dulu nggih Pak Joko. Adik. Joget ya. Guyon manut. Kuwi nama. Kuwi enak lagi. Terima kasih. Sayang, Wah, pinter juga. Terima kasih Bapak. Ya, Matur nuwun, Pak Joko. Terima kasih, Adik. Joko. Terima kasih. Salim dulu. Selamat, Salim dulu. Adik. Waduh, Matur nuwun. pinter juga iki dolen iki sing cilik-cilik iki. Yuk.
Bareng-bareng aja masih bersama teman-teman dari Net Song Guyon Maton. Kita langsung ke sini semuanya. Enaknya gimana? Adik siapa dulu? Kita pedot dulu aja ya. Oke. Kita pedot dulu aja. Ayo Mas. Oke. Pedot saya aja. Minor. Sama Indah sama Anu sini. Yuk. Artisnya Guyon Maton yuk kita maju bareng-bareng. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulia iso mikiri Timbyang bareng ison padang. Abang semak jadi tata yo saya diterusnya pernah Terus. siapa ngomong ini siapa dipadane lah aku pas nyanyi kono dipadane masih pernah kabeh mas pernah Piye? ya pokoknya rasa mundur nih Mundur. Pirang meter, Pak? 3 meter Kakean. mundur rata mundur apa rata mundur abang semak ben kabeh kena giliran. Yang lanang siapa ora? Sing guri yo melu, sing guri melu. Ora iso. Gua pengen awak. Apakah semak Loh, tangannya gak oleh mandek, kali Loh, tangannya di atas. Tangan di atas. Ada kunti malih Mbak Minto. ngadek kau ayu. Tangannya di dhuwur. Di atas, terus. Rambut Wes ya, Pak. Puter kali ya. loro Indah Kartia maju. Indah Kartia maju. Gentena. Ini lagune Bocah Gunung. Iya. Yuk 3 2 1. Apakah ngesem